Ya, selamat siang sahabat semua ya. Jumpa lagi dengan Dina Orang Masa di sini. Ya, kali ini dikasih ada nuansa campur sarinya sambil menemani istirahat siang Anda kali ini ya. Oke. Ya, yang suka lagu ini monggo dilengkapi. Jamane samono nalika piyen-piyen tresno aku nganti sawise. Apa kowe ra kelingan janji pengen urip bebarengan? Bendino ya mung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa. Apa sliramu ra ketun mung ra krasa urip ana kana susah. Saksi muka sliramu ra bakal mblenjani wiwit donya nganti akhir wong ayu sing tak pikir-pikir. Ayo siap digoyang. Ae. Kalung sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika piyen-piyene tresno aku nganti salawase. Apa sliramu ra ketun mung rekoso